Tapi sing jelas janjine mau duduk janji ngrabi sampeyan lho ya. Janjine duduk ngrabi sampeyan. Ya Indonesia kuwi saiki wis merdeka, ya wis merdeka. Indonesia kuwi merdeka tanggal 17 Agustus 1945. Lah sadurunge merdeka kuwi kan ya wis kabeh padha mengerti nek Indonesia kuwi sadurunge merdeka dijajah karo Jepang. Nah sadurunge Jepang dijajah karo Londo. Dadi Jepang kuwi mau ngrebut Indonesia teko Londo. Waktu zaman Londo iki kuwi lho, Belanda ya, Belanda kuwi Londo. Arane wong Jawa wong Londo. Wong Londo menguasai Indonesia. Mari ngono teko wong cendhek-cendhek ngono kuwi mau. Hai, ngono. Hai, dua, hai. Akhire Londo wedi, wis perang karo Jepang, Londo wedi, Londo akhire ya ora wedi lah, maksudnya perang karo Jepang kuwi mau, akhir Londo kalah akhirnya Indonesia diwehne neng Jepang. Akhirnya Jepang menguasai Indonesia ya kurang lebih lah kira-kira telung tahun setengah mulai tahun 1942 sampai 1945. Nah, Jepang kuwi tau janjeni sesuatu neng Indonesia. Tapi sing jelas janjine mau duduk janji ngrabi sampeyan lho ya. Janjine duduk ngrabi sampeyan. Lah apa janjine neng Indonesia? Jepang kuwi tau janjeni neng Indonesia kuwi kemerdekaan. Dadi Indonesia iki arep duweni kemerdekaan. Ngono. Hei Indonesia, apa pang Jepang? Kowe tak janjeni tak wae kemerdekaan. Ngono sing jar Jepang. Alah, umuk pang. Lho kowe lho njajah aku kok kowe arep janjeni kemerdekaan ning aku. Ya ora mungkin. Paling PHP kuwi pang. Ngono sing jare Indonesia. Baru Jepang ngene, kowe gak percaya to? Saiki ngene, nek gak percaya tak gawe sebuah lembaga. Nah, dadi Jepang kuwi gawe sebuah lembaga panitia lah kangge mempersiapkan proses kemerdekaane bangsa Indonesia waktu kuwi. Sing pertama iku gawe organisasi lembaga iku jenenge BPUPKI. Nah, mari BPUPKI mari ngono gawe maneh jenenge PPKI. Nah, apa BPUPKI mbek PPKI kuwi wis engko ana penjelasan ning video selanjutnya, video lainnya. Intine kedua lembaga iku tugase kuwi nganu nganu ya apa? Tugase kuwi mempersiapkan, merencanakan piye prosese kemerdekaane bangsa Indonesia. Ngono karepe Jepang. Nah, tapi ya ngono, Jepang kuwi janjeni bangsa Indonesia kemerdekaan kuwi ora ikhlas-ikhlas wae. Mergo apa? Mergo duwe tujuan, ana tujuane, ora mung janji-janji tok, enek imbalane. Jepang murih imbalan teko bangsa Indonesia. Lah apa? Nah, dadi ngene, waktu tahun 1944 iku ya, iku Jepang iku dipimpin Perdana Menteri. Jenenge Perdana Menteri Koiso, tulisane KOISO. Wis kira-kira wacanane Koiso, ngono lah. Ngono kira-kira. Nah, waktu dipimpin Perdana Menteri Koiso kuwi tahun 1944, Jepang ki mengalami krisis. Ya krisis kabinet, krisis pemerintahan, krisis negara. Mergo apa? Mergo Jepang ki wis mulai kalah perang. Kalah perang karo sapa? Kalah perang karo sekutu. Nah, waktu itu kan zaman-zamane perang dunia kedua. Nah, musuh Jepang ki sekutu. Ya sekutu kuwi diantarane ana Amerika, ana Prancis, ana Inggris. Nah, iku musuh Jepang. Nah, daerah-daerah sing dilunggui apa ya? Sing diduduki, sing dikuasai. Nah, sing dikuasai Jepang, wilayah-wilayah sing dikuasai Jepang kuwi mau titik-titik wis mulai direbut maneh karo sekutu. Jepang wis mulai kalah. Dadi wis Jepang mulai mumet, mulai bingung wisan, mulai mumet. Nah,
kangge kuwi mau kabeh Jepang ki golek dukungan. Dukungan ning sapa? Salah sijine kuwi golek dukungan ning bangsa Indonesia. Dengan cara ngowahi janji kemerdekaan iku mau. Ngono ceritane. Perdana Menteri kok iso ngomong ning parlemen ning ngarepe parlemen Indonesia ngomong, kuwi tak kei kemerdekaan. Tak gawe bentuk ngene iki, tak gawe tim ngene iki, PPKI. Nah, tujuannya supaya bangsa Indonesia kuwi ndukung Jepang kangge merangi musuh-musuh Jepang ki mau karepe ngono kuwi lah, kira-kira ngono kuwi lah. Nah, nggih ngopo akhire Jepang ora iso menepati janjine ning Indonesia ngowahi kemerdekaan. Mergo apa? Tanggal 6 Agustus, ya tanggal 6 Agustus tahun 1945 Amerika nyebloki bom atom neng kutha Hiroshima. Plem. Kutha Hiroshima Jepang. Akhire kuthane wis ancur lebur, Jepang mumet. Aduh mumet wis kuthane dibom rata kabeh, kurbane akeh. Gak sampai semono pisan. Tanggal 9 Agustus diceblokne maneh bom atom ning kutha Nagasaki. Plem. Waduh wis ancur maneh wis. Kuthane rata Jepang tambah mumet. Aduh, siji rong mari sijine dibom maneh. Wis ancur Jepang kalang kabut. Nah, puncake tanggal 15 Jepang menyerah tanpa syarat nong sekutu. Wis, bos ampun bos sekutu ampun wis, aku kalah wis, aku ngaku kalah wis, cukuken wis, wilayahku cukuken wis. Sing penting aku tak balik ning negaraku. Ngono sing Jepang wis. Dadi Jepang wis menyerah wis, kalah wis. Nah, tanggal 15 Agustus padahal kemerdekaan Indonesia yang sing awak dhewe roh tanggal 17 Agustus. Nah, tanggal 15 Agustus Jepang wis nyerah ning sekutu. Nah, mergo kuwi akhirnya Jepang apa? Ora iso nepati janji ning Indonesia. Lah kepiye arep nepati? Lho negarane hancur lebur. Ning ndi wis kalah, negarane hancur, krisis, dibom atom, rakyate akeh sing dadi korban, ekonomine hancur sembarang kalire kok arep nepati janji ning Indonesia. Nah, akhirnya Jepang ora iso nepati janji ning Indonesia. Kuwi ngono kuwi lah. Kira-kira ceritane sadurunge kemerdekaan ku salah satu ceritane ku ngono kuwi. Padha karo ngene lho. Enek wong nandur brambang. Nah, nandur brambang mari ngono terus ngomong ning anake, "Le, besok lek panen tak tukokne sepeda ya, Le." Nah, tujuannya apa? Dengan ngomong ngono kuwi mau supaya anak iki mau gelem ngewangi sirat, ngewangi matun, karepe ngono. Dong-donge basan panen ora panen. Brambange dikerek uler. Umur 20 dina brambange dikerek uler, matek ora panen. Iki mau mari ngono anake nagih. "Pak, endi jare nukokne sepeda?" "Oh alah Le, kok mikirin nukokne sepeda kowe leng brambange ora panen dibathok uler entek kabeh mumut, modal-modale entek kabeh malah utang ning ndi urung kesaur kok arepe nukokne sepeda kowe." Ya wis kasarane ngono kuwi lah. Alah, ya dadi ngono ki mau dadi cerita sadurunge Indonesia merdeka ki mau Jepang tau ngowahi janji yaiku janji kemerdekaan ning ora iso menepati mergo Jepang kalah perang karo sekutu. Wis kira-kira ngono kuwi lah.